dengan satu amal karena Allah tidak bosan. Sedangkan nek kula mbek jenengan iki kulinane, keterbiasaane, ketergantungane bosan. Jadi semua boleh bosan, cuma nek ndolek ilmune pangeran walaupun boten teng kula saged ya. Tidak mengenal kata bosan, ngoten berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala ar-rabi wal khamsun. Niki maqala dawuh sing nomor 4 wal khamsun lan 50 berarti 54. Kila den dawuhaken didawakan ngeten dirose al ibadatu utawi ibadah lillahi maring Gusti Allah taala nggih iku khirfatun iku penggawean jadi usaha ae maksipun tegese apa jenenge usaha mingkuli jihadin saking saben-saben arah wahanu tuha utawi napa swalayan utawa tukune mengkono-mengkono khirfa iku al-khalwatu iku persepen aitukan tegese utawi tukune ibadah iku muhadatsatu sirri naning ngoten nggih iku curhat sirri utawa omong-omongan rahasia ma Allah yang dalam semertane Gusti Allah taala kalimulur Allah la ahadun ora kok wong suci wa ra'su maliha utawi modal pokok tak napa ibadah iku at-taqwa iku takwa aslu halil ibadah tegese utawi tingkae utawa asale tingkae napa ibadah iku sianatun nafsi iku ngreksa nafsu amma saking barang yastahiku kang ngekhai amma saking barang tastahiku kang ngekhai biklan mau apa lukubah min fi'lin saking apa penggawean autarkin utawa ninggal waribkuha utawi napa badine mengkono-mengkono ibadah iku aljannah aidarus sawabi tegese desa piwales wamalan barang fiha kang tetep ing dalem mengkono-mengkono darusawab. Jadi ingatan nggih niki menapa nuturno bahwa kita niki jangan sampai di dunia ini hanya transaksi satu kali. Nek iso transaksi 2 kali. Jadi ngoten nggih. Anda jangan buang-buang uang karena pertokoan itu tidak hanya pertokoan yang Anda lihat walaupun Anda online. Cara kasarnya ngoten. Soalnya ibadah itu khirfah. Ibadah itu khirfah utawa satu usaha dari segala penjuru, segala jihad. Maksudnya. Jadi transaksi lah cara kasarnya. Ibadah itu transaksi. Lah ketika nek wong alim, itu transaksi ini mesti 2. Transaksi dunia karo akhirat. Nek wong bodoh, itu misalnya ngeten nggih, mboten kok wong bodoh. Nek wong gak kenal pangeran, otomatis dia kalau mendapatkan uang, dia mencari restoran yang high class atau mencari makanan enak. Dia kemudian membeli makanan yang enak, otomatis 1 kali transaksi. Nek wong alim mboten. Nek wong ngerti mboten. Dia ketika dia dapat uang banyak, maka dia cari orang yang belum makan. Soalnya kelebihan. Kan 2 kali transaksi kan. Jadi ngoten niku. Lah, untuk mangkane untuk awak dhewe niki napa? Awak dhewe gak salah alamat. Kita itu masuk toko, jangan sampai Anda masuk toko salah alamat. Artinya kalau ketika awak dhewe salah alamat masuk toko, otomatis yang kita cari itu nilai sanjungan orang lain atas pemberian kita. Berarti kan ngoten. Ibadah itu diibaratno transaksi, jadi ibadah itu dimaknani nopo transaksi. Lah kula mbek jenengan iki salah apabila umpamane kan
Innallaha astara 'alal mu'minina amwalahum wa anfusahum. Gusti Allah iku tuku nang kene dhuwitmu. Kan ngoten. Alangkah tercelanya dan alangkah sayangnya apabila uang yang kita tasarufkan itu tidak 2 kali transaksi, itu salah. Artinya eman ngoten. Jadi ngeten, ketika Anda tuku apa-apa iku nek iso, kalau memang al-ibadah itu khilafah, maka Anda jangan sia-siakan 2 kali transaksi, jangan hanya 1. Artinya bisa demikian. Terus tukune iku khalwah, artinya sampai nukono wong gak krono sampai cek diceluk sang juragan atau sang bos. Boten khalwah, artinya khalwah cuma pangeran mawon sing ngerti. Ngoten lho. Jadi innallaha astara 'alal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Asline Gusti Allah iku nuku lho rek, nuku dhuwitmu, ngijoli transaksi awakmu ngaji, awakmu nasarufno, dibayar nopo sih Gusti? Awakmu iku tak bayar swarga rek, cuma awakmu gak ketok, cuma awakmu balik-balik diuru-uru ambek hayatud dunya, mangkane wala tawurrannakumul hayatad dunya. Ojo eman awakmu gak mbok niati segala transaksi sing mbok lakukan di dunya iki sehingga sampai ketika dhuwitmu entek, nek wis dhuwitmu entek walaupun gak nopo, nek wis dhuwitmu entek awas gak iso transaksi maneh iku nek rupa pembelian dengan uang. Makanya kan 2, jadi bi anfus dhisik. Anfus iku berarti awak dhewe niku dituku, awak kula ambek jenengan ngaji iku dibayar. Kita ini karyawan Allah. Ngoten lho. Jangan anda ini sia-sia. Makanya kadang-kadang nek ana wong gak ngerti niku lalar gawe ya kon niku maulid. Lalar gawe. Kenapa? Rumangsa awak dhewe gak dibales pangeran. Lho ngoten lho. Lah ini adalah tabir ini menyingkap kesadaran betapa tingkah kita nek karena Gusti Allah niku asline dituku. Kan ngoten. Jadi aslinya dituku, nuku perkara sing gak bisa dibeli dengan uang. Ijazah bisa kita beli, tapi ilmu tidak, kan ngoten. Dokter bisa kita beli, tapi sehat apa iso sampean tuku? Gak iso. Makanan enak iso sampean tuku, iso sampean beli, tapi nafsu makan sampean tuku nandi. Lah nggih ta. Mboten saged. Makanya ketika ono transaksi yang mandek, ketika awas kone ngandalno dhuwitmu tak endek, ketika al yauma utawa yauma la yanfa'u malun wala banun. Reputasimu kan gawe ini. Nek wis dhuwitmu kan manfaate. Dokter salam donya kena mbok tuku tapi selamatmu aku sing nanggung. Saiki kon butuh dokter apa butuh aku sing selametno aku kok, ngoten lho. Makanya innallaha astara 'alal mu'minina minal mu'minina anfusahum. Jadi bisnis yang tak terbatas itu adalah bisnis akhirat. Bisnis yang anti rugi adalah bisnis akhirat. Tapi kenapa kita keracunan otak kita ketika transaksi kita gagal, ketika itu adalah nilai rupiah. Kita tidak pernah kecewa atau keracunan otak kita apabila ibadah kita ora diterima, enjoy wae kan. Jadi ngoten. Jadi bisnis gagal. Iku banyak orang yang stres. Ono wong nopo oleh nomor gak sitok diterima tiba-tiba mati krana jantungan polai emang breset. Waduh, proyekku breset. Alangkah kecewaane. Padahal kecewaane sampai kapan dosisnya kan? Kekecewaan itu sampai kapan dosisnya? Paling Anda menyanjungnya apa kan? Umpamanya saya sekarang transaksi atau misalnya saya mendekek deposit di ini satu perusahaan atau apapun, kemudian itu gagal. Lalu aku nemen ngersulon ya kebajet. Soalnya kenapa? Yang saya nikmati dari hasil laba tersebut itu sampai di mana nopo sampai saya menutup mata. Ketika aku wis mati, yang tak nikmati apa nih? Ngoten lho maksudnya. Cuman kanut, jadi toko nih. Jadi Anda jangan salah beli ya. Kalau memang salah toko yang transaksi yang pangeran ini keliru. Iso-iso gak diterima.
Artinya kecerdasan emosional sampean sing nuduhno betapa itu tukune pangeran iku iki lho. Apa tukune pangeran iki? Termasuk tukune al-kholwah. Kholwah gak rupo. Gak rupo iku sirri. Lah sirri iku dalilul ikhlas. Hati-hati salah alamat. Boleh kan ngoten. Saniki nek alamat keliru, nek misale tukune keliru, misale kula mulang utawa yo napa mawon utawa sing ngapal Quran utawa sing yo napa mawon ketika orang alim malah ngoten niku malah gelek keliru toko. Jadi keliru toko, awak dhewe mulang arek cilik-cilik utawa mulang apa iku krana awak dhewe paling sombong nang liyane. Lah kan keliru toko ya. Ilmune dike debat kabeh wong dijak anu ya sudah keikhlasane nyampe mboten enten. Ketika nek duwe lah salah transaksi ini paling duwe digawe sombong kan. Jadi ketika dia punya jabatan gak iso transaksi amal paling jabatannya digawe congkak digawe semena-mena dengan undang-undang itu kan otomatis salah pembelian kan otomatis. Lah nek Gusti Allah itu hanut itu adalah napa hanute utawa tukune pangeran iku kholwah kita salah falusa napa salah falas jadi valuta asingnya keliru sampean sebetulnya transaksi dengan Amerika itu harus dolar lah sampean nambah euro yo gak tepat artinya muspro kan berarti ngoten jadi ngoten jadi semuanya niki nuntun utawa nuntun kula mbek sampeyan. Soale wong iku ya napa ngene ku wae gak ono sing sempurna. Soale sing sempurna merek rokok. Ngene ku wae dadi ditandani mangkane Kanjeng Nabi napa asasile utami mamakarimal akhlak. Lah awak dhewe napa dituduhno karo ulama ngeten iki bahwa kita ini sedang transaksi. Kadang-kadang wong nek transaksi ping pisan niku alangkah emane buat duit. Misalnya kalau transaksi, misalnya kula gawe tuku sarung tak gawe utawa tuku celana misalnya. Otomatis kalau transaksi satu kali celana itu saya buat apel, otomatis mek oleh ganjaran gak oleh. Ya oleh gaya-gayaan tok. Tapi nek kelambiku digawe ngaji. Lah kan 2 kali transaksi. Misalnya tuku HP, misalnya tuku apa, jelas. Lah kena gini wow. Saged milah dan memilih sendiri. Jadi kula mbek sampean iki memang biasa gini wow. Jadi sulit untuk menjalankan 2 kali transaksi. Jadi alangkah indahnya apabila makanya asadun nasi man lahu qalbun alimun. Jarinya ulama. Alangkah indahnya apabila hati itu dibingkai. Apa? Alangkah indahnya ketika hati yang sabar itu dibingkai dengan jasad yang sabar. Jadi ngoten. Makanya kan ya napa mawon awak dhewe niki kan ana maneh soal rubah umrin saat napa ama indaduhu wa qallat amadu wa qallat imdad. Jadi banyak orang yang ngelakokno hukum kemudian gak ngelakokno umur maksudnya ngelakokno umur dawa tapi manfaatnya gak ono. Kenapa? Dia tidak pernah transaksi sama sekali dengan Allah atau dia transaksi dengan Allah tapi salah tuku. Kita nyumbang masjid krono wong otomatis kan salah tuku. Awak dhewe mulang ngaji, awak dhewe ibadah diproklamasikan. Itu bukan tempat proklamasi, wong ibadah gak harus diupload nang Facebook kok. Makanya jangan salah alamat. Ketika ibadahmu adalah khirfah, wa hanatuha kholfah, waruk suma lihat wah enak pun. Jadi kan enak. Jadi makanya rubah umrin kita ini difasilitasi umur, jadikanlah transaksi dengan Allah dengan sebaik-baiknya. Apabila kita menghindari itu, maka transaksi kita justru tidak mendapatkan laba, maka diporak-porandakan sama Allah. Ayo ngaliyo teko aku wa man a'radu an dzikri fa inna lahu ma'isatan dongka. Ayo ngaliyo.
anak suruhu yaumal qiyamati a'ma. Gusti kula biyen delok, kula biyen gak kacamata ning ngene donya. Kula biyen iso ndelok abang ijo ning donya, saiki kok picek salah kon nglalekno aku. Kan ngoten. Ayo mingu kon jare Gusti Allah, man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dongka. Senajan sugih gak enak, tetep rupa. Sebab kenapa? Karena satu kali transaksi. Kan ngoten. Loh, kadang-kadang awak dhewe dipaiti utawa digodha karo setan, kan ngoten. Jadi kadang-kadang yo enten mau nih, aku tak usah sukses dhisik, aku tak sugih dhisik, aku tak ngene dhisik, aku nek ngene aku tak sedekah, aku tak apik, aku tak langgar. Anda boleh menunda amal Anda ketika Anda tahu kapan Anda meninggal. Selama Anda tidak tahu Anda kapan meninggal, maka jangan coba-coba teledor dengan transaksi sama Allah. Gusti Allah gak tahu kayak alamat ketika ana mati. Akeh wong nang jero napa nang jero ATM yo mati, nang jero masjid yo mati. Orang yang jadi ngeten, cara kasarnya transaksi dan kholwa itu berarti menapa jaring kita bahwa setan itu tak selamanya hanya di toko, di kampus, di kampung, di masjid kano. Yo wae di masjid tetap mawon. Artinya yaitu plesetane ketika kita transaksi dengan Allah ketika nang masjid keliru. Duwi ya atau keliru. Kanute nggih wis peyo. Lah ade ngenteni ngoten iki. Ya kadang-kadang ngene kok sebagian kan digojlok sampe pangeran ya engko nek sugih, engko nek duwe, engko nek wis mari rabi, engko nek wah itu kata-kata nonsen. Wa minhum man ahadallah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas sholihin. Aku tak sukses dhisik engko baru ngaji. Aku tak mari pensiun dhisik, aku baru ngaji. Hadza min napa ra'unatin nafsi. Iku termasuk kumpunge utawa atine nang Allah gak cerdas ngoten. Jadi halatul amal min wujudil farah. Hadza min alamati ra'unatin nafsi. Tanda-tandane wong sing pekok iku nunda amal, nunda transaksi karo Gusti Allah. Kadang gak ditunda cuman sayang gak diterima ambek pangeran soal salah tuku, sing dituku keliru. Lah nek tuku napa? Lah nek tuku peralatan anu kok ngoten niku kan ana tukune dhewe-dhewe. Jadi ngoten. Nek ana wong dodol matengan ya aja tuku mental, nek tuku sarimi kok nang ngene dodol wedi gak ketemu. Jadi mboten kepanggih. Nah sampeyan tuku pakaian kok nang melijo ya gak ketemu. Otomatis lah itu macam apa ya kan ngoten. Makanya supaya kula mbek wahanu tuwa khol wa sumaliya takwa. Darok sumali niki takwa. Artine ngeten kok sumali takwa. Artine takut awak dhewe iki wedi ngoten. Jadi wedi ya apa nek wedi kan ngoten. Jadi nek wedi niku awak dhewe sekalian ketika transaksi iku makom ihsan dipapakno. Artine makom ihsan dipapakne ka'annahu yaroga atau ka'annaka yarohu. Camken itu. Ngoten. Nek sampean transaksi ambek Gusti Allah, rumangsa dipirsani Gusti Allah. Jadi sampean transaksine hati-hati nanti biar menghasilkan laba. Ketika Anda tidak berhati-hati, ana kecampuran gak wedi karo Gusti Allah. Sembayange kepengin didelok wong, sembayange gak isin ngono isin, kelakuane gak patek isin sebab gak didelok pangeran. Iku kan ngrumangsani to. Lah takwa niku nggih ngoten niku wedi ku nek dianggap wedi keliru, gampangane ngoten. Nah, wong nek wedi keliru senajan amale didik masalah tuntutane ngeten. Gusti Allah niku nek ngekei bonus bukan orang yang transaksinya besar, tapi yang transaksinya istiqomah, sering belanja. Paham nggih? Jadi ahabul a'mal adwamuha. Sing di ahabul amal ilallah adwamuha. Sing luwih disenengi Gusti Allah iku gak akeh-akehan wong ngaji, gak akeh-akehan
nyumbangan, gak akeh-akehan maca Quran, gak akeh-akehan sholawat, gak akeh-akehan ndak. Cukup kula ping pisan ngono ae pokoke ndukure jam 5 kan mari. Tapi istiqomah. Lah kita kehilangan itu, ngoten lho. Jadi kita ini kehilangan ngoten. Jadi nggih mangkane niku wis repot kabeh. Otomatis wong nek ngoten otomatis jadi khalifah sing betul-betul khalifah sing awak dhewe iso kerasan nang donya kan ngoten. Iso kerasan nang donya karena khalifah api-api umpamane utawa wong sing menghuni donya niki memang atine padha api-api jadi gak nyalai utawa ya napa ki mawon. Jadi ngoten nggih, jadi ibadah itu khirfah, jadi ngawal kula mbek jenengan supaya tidak satu kali transaksi diingatkan sama Allah ketika mata uang itu Anda gunakan maka ada masanya. Tapi ketika transaksi Anda dengan aku maka tidak ada masanya. Kenapa? Soal suwargu khalidina fiha abada. Kan ngoten. Jadi napa kamasali napa mikuli mi'ati sumbulatin mi'atu khabbah wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Tukune pangeran tok sing dilipat gandakan dan penuh bonus. Tukune gak akeh modali tapi badine berlipat-lipat. Kita hanya mengejar jabatan atau uang yang kelihatan tapi sifatnya hanya sementara dan temporer. Awak dhewe mati sapa sing gawe. Kan ngoten, tapi nek amal sehingga iku Kanjeng Nabi dama tabnu adam ing qata amalu illa min salasin. Kan ngoten, ilmin yuntafa'u bi au sedaqatin jan awwalatin sholihin yad'ula. Makane saleh disifati saleh ngoten lho. Kadang-kadang nggih muktamil itu kenapa sih Kanjeng Nabi ku napa jenenge Kanjeng Nabi ku ngekei sifat soleh karena ngawal supaya dungane diterima. Soalnya anak sing gak soleh nggih gak ada. Jadi jangan harap mari ngombe khamr ndongakno wong tuane yang nggih makane disifati soleh. Awaladin yadul napa solihin yadul. Kok gak waladin yadul kok ono solih. Berarti anak yang gak soleh doae gak usul kan ngoten. Terus ilmin, sifatnya ilmu apa? Yuntafa'u. Bilane ilmu gak dilakoni. Ya nonsen. Lah kula ambek jenengan ngeten ngaji, sampe ini padha ngekholi jenengan. Ngekholi abai jenengan. Otomatis Anda tidak mendambai angka daripada kehidupan orang tua Anda. Tapi biizia jadi napa? Yad'una napa? Biha li talabil ilmi. Makanya mustajab untuk ilmu utawa sampean sekarang ini menyibukkan malaikat kan ngoten. Coba ibadah mana yang ditunjang utawa di sing panitia pelaksana dan support pilare malaikat kan ngoten. Jadi sembahyang ya amal sampean dhewe tapi nek sampean ngaji kan mesti ada yastaghfirunal malaikatu kulluhum hatta khutul dan itu kan ngoten sehingga mangkane abot jadi ngaji niku abot. Jadi yo napa mawon ya jene abot mangkane napa jenenge jare Nabi Ibrahim iku ada sajak norek umpamane awakmu iso nglaksanakno transaksi iku sebetulnya jare Nabi Ibrahim napa maktubun fi kitab Ibrahim saatun yunadi fiha rabbuh. Awakmu kudu ana masa-masa jam utawa masa utawa waktu sing mriku awakmu harus curhat nang Gusti Allah. Terus wasaatun napa yuhasabu fiha nafsuh. Ono saat napa waktu sing ndek mriku gawe muhasabah digawe eling-eling aku iki didadekno lapo sih aku iki digawe genggiman tok ta ya aku ono nang donya iki apa digawe golek duit-duitan tok apa digawe ngono-ngonoan tok aku lha kudu ngono muhasabah. Terus mara saatun yatafakkaru fiha fi sunillah terus mara ndelok rentang ya Allah jenengan kok cik kuwasa ni. Terus mara saatun napa bihajati minal mat'umi wasyarab ana saat sing masane ya apa carane nyambut gawe ya apa carane oleh dhuwit ndak napa-napa
Cuman gini gua, nek wis oleh duit jangan hanya 1 kali transaksi. Lakukan 2 kali transaksi. Jikalau mendapatkan kelebihan maka cari yang kekurangan. Jangan Anda menikmati sendiri. Karena itu hanya 1 kali transaksi. Nah, masalah ini adalah ibadah yok nopo itu tidak bisa dilihat tapi dirasa dewe-dewe kan ngoten. Jadi fi'lul qulub kan ngoten. Awak dhewe kudu basirah, jadi napa asadun nas ai basiratun bi zamanihi kadung. Wong sing beruntung iku mesti basirah, waspada ambek zamane. Saiki wong sumopo mono melok rono, ana wong gandol melok gandol, ana wong nyolong melok nyolong, ana wong ngene melok ngene gak dadi dandanan iki. Muka bilan ala saknihi aku iki ya apa sirek lah kudu ngono. Lah nek sampean glending mawon gak basiron bisa manihi otomatis kelindes dengan kebodohan kita sendiri. Terlalu lama kita tertidur dengan dunia kita tanpa kita ngelilir eling pangeran kan wonten jare Nabi Ibrahim. Makani hafid lisanaka wa a'malak kan wonten. Nah sedangkan kan mangkane potensi sakniki min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sebaik-baik orang yang beriman adalah meninggalkan sesuatu yang gak patek manfaat. Apa maneh ngerusak. Lah sakniki sedang masalah manfaat ambek garu ngoten. Lah garu kan sakniki apa maneh dikerdilno ambek napa pelajaran donya tok mawon. Iki jujur mawon. Sakniki sing cilik sekolah full day. Sing gedhe les, sing wis rumah tangga repot, pegel, sing tuwek isin, gak ketemu. Otomatis gak ketemu. Cilikane full day, gedene les, mari kerja, aras-arasen, pegel. Nek itu wae, baleni maneh, isin. Ya gak ketemu. Lah usul ambek pangeran terus kapan? Transaksine pangeran kapan didongakno malaikat yo kapan? Jagakno amal dhewe, embel ampun ngarah. Mboten saged. Makanya hayhata ila napa ila qurbillah bila ta'allumin wa tafakkurin. Jauh Anda sama Allah itu Anda jarang ngaji dhewe walaupun mboten teng kula. Artine nek ngaji otomatis jenengan kan tak melok-melok mikir. Kula nggih melok mikir, kula penyampai mawon. Wong kula mboten ngarang. Wong niki kula maca saking kitab otomatis saya pun juga ngaji dengan ini. Otomatis kan gitu. Saniki nek dipikir full day dibelani kaya ngono, kira-kira manfaatnya berapa tahun, dosisnya kenikmatannya berapa tahun. Oke lah sik cilik misalnya sik cilik engko nanti di sisa hidup misalnya full day itu 6 tahun, kemudian 6 dikurang mungkin 56 atau lebih misalnya tahun. Nah terus misalnya nek les atau kursus bahasa Inggris mungkin dekne wis main rapi, otomatis kanggone 30 tahun ke depan itu nek manfaat utawa ngerti 30 tahun mari ono mati kan ngoten. Terus rumah tangga repot-repot kerja sampai kapan sih kan ngoten. Awak dhewe kerja diumet-umet kok gak karu-karuan, otomatis tidak menutup kemungkinan KTP itu akan terbuang. Kemudian kalau ada nama di situ akan tergeser dan tergantikan nek rupane sertifikat kan ngoten. Duit paling ali jeneng pemindahan angka mawon. Nek wis tuwek tambahkan apa dilai blas wis tuwek gak ngaji tambahkan oblas sing dinteni yo gak ono dosise nggih gak ono akhirat gak ono donyane nggih gak ono. Sedangkan kita membuang masa jabatan sing dadine rupane Abdullah nek awak dhewe nang swarga khalidina fiha gak ono dosise. Ngoten kenapa kita hanya mengorbankan koyo ngoten. Jadi ngoten kita boleh menunda transaksi dengan Allah asal kita tahu kapan kita mati. Ngoten berarti. Tapi selama kita tidak tahu kapan kita menutup umur, jangan coba-coba Anda teledor transaksi dengan Allah. Anda akan tercampakkan dari Allah malah gak tambah cedek malah. Aduh, jadi lah sebetulnya ngoten niku kula mbek jenengan diusahakan transaksi atau apapun apa yang kita miliki
Ojo ngrumangsani ku hasil prestasi ibadah utawa dongamu sing disembadani ku asine jare As-Sakandari ku diwuda pangeran. Soalnya apa yang Anda miliki selama ini, apa sampean niku ngrumangsani donga sampean ta? Nggih kula biyen nawon donga lho, ngene iki sirine Gusti Allah niku ngeten di mata atlaqa lisanak bit talabi fa'lam annahu yuridu ayyatiyaka. Ketika Gusti Allah biyen ngangapno ngobanno lambemu meminta sehingga sekarang Anda punya, itu bukan ijabah daripada lambemu tapi welase pangeran. Welase pangeran, jajane wis dijatah. Jadi ana arek cilik utawa wong utawa ana pemau misale kula njaluk montor ndonga Gusti kula niki nyuwun sayaroi napa Gusti damel ngaji. Kemudian kok disembadani iku bukan teko lesan kula tapi sadurunge ndonga aku wis disiapi pangeran sehingga antaqallah lisana. Jadi ngoten niku lha awak dhewe nek kebacut ngoten niku gini kok kadang-kadang gak sadar wah aku wis dikai pangeran sukses jelas oh mboten saged. Sekarang kita milih yang kita miliki ku jadi nilainya jadi apa? Kan ngoten dikai transaksi enggak. Kalau tidak dibuat transaksi dengan Allah otomatis jadi ronsokan di pojokan rumah. Sampeyan delok TV sing wis bejat, sampeyan delok apa-apa yang ngelumpuk nang kono. Kan ngoten. Kipas angin sing biyen sampeyan senengi ngoten niku. Ya pada akhirnya kan begitu kalau tidak transaksi dengan pangeran. Artinya tidak digunakan sebagai nopo, sebagai mata uang untuk menebus ganjaran Gusti Allah. Dan soalnya ngene kuwi ngene cari Abu Hasan mah lane wis awak dhewe iku biasae nilai transaksi itu hilang dengan sendirinya soalnya hati ini dihinggapi rasa tomak. Nek wis tomak wis nopo, nek wis tomak wis paline rumangsa kurang syukure gak ono apa maneh digawe transaksi malah kan blas kan ngoten. Kan ngeten man as'ara nafsahu mahabbata syai'in minad dunya faqad qatalaha bi sayfit tomak. Ketika wong nek wis krasa atine seneng barang sing ndek donya iku wis nggal titik Anda disebet dengan sifat tamak. Wa man tami'a min sayin dallalahu. Sapa wong sing kebacut seneng dengan sesuatu tersebut dia akan hina dengan sendirinya. Wa sahibut tama ilaya napa la yasbau abadan. Wong sing tomak nek wis kebacut seneng donya sampai kapanpun entekno dokter saalam donya gak kenek gak ono obate. La yasbau abadan koyo lemah diudani dikai banyu terus tetep gak ono gak nrimo entek tetep terus. Makanya jari Sayyidina Ali anta khurrun mimma anta anhu ayis wa abdun lima anta fihi tami. Anta inti adalah orang yang merdeka apabila Anda tidak membutuhkan sesuatu apalagi dunia. Anda akan jadi hamba ketika Anda diperbudak dengan jabatan dan keinginan Anda sendiri. Kan ngoten berarti. Jadi ngoten nggih. Jadi niku kedik tapi nggih napa banyak artine maksudnya. Makanya jadi al-afiyah. Jadi ada sesuatu sing nggodha awak dhewe niku sing garai mbujuk iku loro, siji sehat, nomor loro sempat. Jadi sehat sempat. Sehat gak digawe ngaji, gak digawe tafakur, gak digawe ibadah. Iku kebujuk karo kesehatane. Terus moro napa? Sempat padahal ya anu nggih sik ngoten niku jadi aras-arasen. Jadi kebujuk dhewe. Padahal nggih niku awaman arado antikri dhewe sesuk ditempak karo pengen. Kan ngoten. Jadi ngoten nggih anta hurun mimma anta anhu. Yes, cara kasarane
Jangan makanya jadi Gus Bae untuk kalau nanti krungu. Jadi orang terlalu bodoh apabila kebahagiaannya digantungkan dengan banyak perkara. Leren jadi dokter kayak seneng, leren kan kesuwen iku goblok. Kan ngoten. Ternyata dalilnya gitu kon iki. Oh ternyata yang dikupas. Kula nanti krungu ngoten kok. Jadi anta itu hurun mimma anta anhu ayis. Oh goblok. Oh kok seneng ngenteni dadi dokter, seneng ngenteni dadi presiden, seneng ngenteni dadi kiai, seneng ngenteni dadi wis ngopi seneng lah wis. Ngoten. Jadi apa wa abdun lima anta fi tome. Jadi niku mawon sedikit muga-muga manfaat. Alamana wa inam. Alfa